cah cilik. Ngerti apa? Ngerti mbok nom mbok tuwa ya. Ya iya, umur piro kok? Ah, mbok sing ngono ya sik. Nek jaman men semono sik gendong sik. Yo gendong. Ibu napa tani bapak mereka pegang. Aku kon ndok gemang aku didugang gegerku lho Pak. Lah nek anu kuwi. Apa? Apa? Sing mbok ngono kuwi dhisik ora nang pasar kaya ora beneng kepen dhisik bakal karang. Karang digorengnya. Perusahaan undangan wis kowe ora terus melu bapak ki ra kan. Kapokno, Dek. Lah lho. Kapok, bakul kapok. Oh anu kasur kuwi. Heeh. Besok kayak kasur, besok bantal, besok pinter kapok. Tapi nak ke pasar-pasar ngono ya dikek oleh-oleh to kuwi. Karo mbok nom. Yo kae, lah aku ngomong ke anake ngomong tak bocah kuwi. Tinggali nyawa telu kuwi, urung ndak apa-apa. Oh anu kuwi zaman kuwi. Iya, zaman sareng. Oh, berarti yo kowe iki yo gemati karo bale. Apa nih? Kowe Kan kan gendong terus yo tuh yo mangan yo apa. Nanti gua aku ki nak le ninggal ki yo ndang zamanku wis gedhe kok wis terus. Wis anak-anakku wis udah gede kuwi. oh, sing Si mbokku ninggal ndak si mbok. Lah dhisik sing endi sing ninggal? Sik mbok nom apa sik mbok tuwa? Mbok nom ke pirang dino. Mbok nome kurang karo bapak lese 4 tahun ki kurang. Ke 8 tahunan. Nah si mbokku kuwi mbok wis 20 tahun wis. Ora kelingan berarti aku. Apa nih? Aku wis ora kelingan yen mbokmu tuwa kuwi ninggal. Iya iya. Umur suwi gak 5 ya. Tidak limo. Tidak pasti tidak ngono ya. Mbokku ki lho. Wah, lah upamane saiki jek sugeng urip bagas waras kabeh wong telu ngono. Ya tuh umure ratusan kaya bapak. Lah ya kowe ngono ya gemati. Wah, aku. Terus ndang aku ndek bojo kuwi. Kan yo ngono ngandani ngene-ngene barang ya. Yo apa seneng ra seneng sing penting ora ditaripamu kok yo ae. Wis kira-kira seneng ora. Iki mbok ngandani yo apa wis ora ono terus aku lagi ketemu masku kuwi lakon sih ora ra dadi ra apa-apa. Ora, kowe dhisik zamane bakal kok ngarep rabi nom ki lho. Kowe carane ora. Ora ngerti ya ora tau wong kira cecok gendong kok tarani silit kae kok. Sama kowe rabine. Ah pinter. Wong kuwi ya bodho kok. Kan ning nganton munggah ya gelem nek ya goblok. Mbokku nek ya bodho. Kan unggahke piye? Iki kan nek umpama mbok to kan mbane ra iso ningan. Nek mbok nang munggah kok ningan. Lah mbokmu nek ra gelem ya diajar. Itu bukannya ya ra itu, mulai ada biung parani terus. Gampang kan biung ngono. Akhirnya biung ki Biung ki apa? biung ki si mbokno. Oh, mbokmu. Mbokne si mbokku kowe. Oh, nang mbahmu. Oh, mbahku. Anggere ane mbahku keturune mbahku ujara kon mulai ngono lak. Bapake kan tunggal lenang-lenang telu si mbokku wedok telu. Ujara wis kana mulya nak ra nang turunan kene ra ya mulya mah ngono ki. Kadadine mbok. Ya kon mulai to ngomahe nggonamu. Jan kan si mbokku kan arep